Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Gibran. Hari ini saya kembali lagi bersama Kang Mudrik, dimana hari ini saya ingin nagih janji melanjutkan perbincangan kemarin tentang doa ya. Dan hari ini saya nagih lagi, dimana ingin bertanya-tanya dimana tentang doa menggunakan bahasa Jawa. Oke, Kang Mudrik, mohon dijelaskan kembali, melanjutkan perbincangan kemarin tentang doa bahasa Jawa. Sing kemarin malam nih kalau sekitar 3 atau 2 minggu yang lalu. Enggak itu sing ndi. Gagal doa bahasa Jawa itu jane cuman kita tuh berdoa dengan bahasa Jawa. Ngeten Pak Lek. Jaman riyen niku oleh sang pinis pun biyen dingai donga padang ati untuk diane donga pinuwun utawa donga istilah pembuka. Jadi seolah-olah bagi orang-orang sing mempelajari bahwa ini tidak penting, tapi enten setunggali guru niku Mbah Kusnan niku ngendika saurunge sampean maca prapalan sing iki sampean kudu maca sing iki dhisik lho. Kok begitu pentingnya mantra sing awal. Terus kula tangkep lek sing iki donga napa, Mas? Iki donga pinuwun, ora ngoten tok. Berarti donga pinuwun iki penting banget. Bahkan istilahnya di atas semua mantra. Ini penjane iki kurmi sebuah ucapan. Lek enten donga niku kaya sing kemarin kan dudane donga poso Senin Kemis. Nggih, niku jane ya sebuah bentuk mantra atau doa ning wujude niat. Kanthi mereka dijelas nih. Niat sun poso Senin Kemis ta iki. Teng titik akhir kan enten dono penegakku, junjungan derajatku, tulungono kekarepanku. Kan jelas permintaannya, kan sebuah pinuwun. Lihat tujuan Senin Kemis mang arep duwe pinuwun apa? Itu doa dalam bentuk niat. Lek wong Jawa enten malih niat ingsun matek aji. Jadi ganti mateke apa? Ngundang atau mengaktifkan. Jadi mengontak. Cara bahasanya mengontak, wong Jawa namanya matek. Ya aji itu adalah sebuah keramat atau kemuliaan. Dan ini intinya sampean piye jajale donga basa Jawa ki piye ngoten to karepe sampean. Nggih. Ngeten iki sebatas ana donga pinuwun. Donga pinuwun niku kados poso Senin Kemis jane termasuk donga pinuwun. Lek bar maca donga pinuwun lagi maca donga apa sing tujuane. Umpama nggih arep matek nang arep macane jaran goyang umpamane. Niku kudu maca donga pinuwun dhisik saurunge cane si jaran goyang dan tata caranya. Kata-kata versi ini. Jadi enten sing versi napa niku ucapane ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Muhammad Gusti Simalah tulungan aku sak sejaku bistawa miltawa lah murbening tawa. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah
Muhammadur Rasulullah. Jadi kula wasuli malih bismillahirrahmanirrahim asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adam Muhammad Gusti Simalah tulungono aku sak sejaku bis tawa mil tawa lah murbeni tawa bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Mboten lain dalam madrasah tapi bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Niku lek bingung. Berarti di awal. Nggih, di awal Sebelum permintaan. sebelum kita itu mengutarakan sebuah permintaan. Terus dalam doa itu sebenarnya juga ada pemaknaan, Pak. Ngeten pemaknaane ngeten. Jane asline kurming istilah bismillahirrahmanirrahim ini kok ning dijabarne ngoten. Lah ndilalah guru niku menjelaskan tentang pemaknaan dari mantra ini. Adam Muhammad Gusti Simalah. Jadi Adam Muhammad, jadi Adam ini karepe tegese lair iki. Rogul. Muhammad itu ruhnya. Gusti Simalah iki Gusti atau sing asmane Allah. Jadi Gusti Allah. Nek kan Gusti Simalah. Mergo yang wong-wong Jawa ki yang pengen tentang isim atau lek wong kiai-kiai santri-santri ngarani asma. Lah niku gandene isim. Terus jenenge ismu gunting. Terus ismu pangedepan. Terus ana ismu semara bungkem. Jadi ismu karepe asma padha sebulan. Gusti Simalah Gusti sing ismullah sing asmane Allah. Terus teng wingking bis tawa mil tawa lah murbening tawa. Jadi jane kur bismillah. Asline kur bismillah. Bis tawa apa? Bis tawa mil tawa lah murbening tawa. Temburi jane bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billah. Niku diwaos saderenge ngenekne pinunan. Ning sajane niku wis pinunan. Wis pinunan. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Terus mengutarakan apa yang kita minta. Tahu mbok mau wis eneng mantra khusus yang arep diwatek bicane niku karek moto jaba mantrane niku wae. Bismillahirrahmanirrahim asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adam Muhammad Gusti Simalah tulungono aku sak sejaku bistawa mil tawa murbeni tawa bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Diucapkan berulang-ulang. Jadi sampai ngeresep tekaning hati. Ya pada intinya berdoa itu nopo to? Kita kan menggunakan seluruh seluruh indera kita den antarane sarnaning pancandriyane niku to iki ditujokne nang pangeran nggih. Nekane apa sing dadi pinune. Jadi Cipta Rasa Karsane nyatu. Jadi lek di permintaan cukup satu nopo. Lah mantra niku wau lek ngrapal intine saurunge lek ning biasane kudune dilampahi dhewe nglakoni. Lah lakone lek umume lek kula biyen niku saking guru nggih. Niku lawase 49 dina niku kan wiridne. Wiridne nang sak tengahing lapar. Nah, ping pira monggo kersa. Ning sing penting dadi titik
ngenge tenan. Lek ku ngarani intine ngeten. Memang kudu manekung. Manekung ki napa ya kudu wis wiwitan tenan semedi dadi upama kur diwaca ping 3 ping 4 sik kurang kudu galawase 49 dina. Selama 49 hari. Nggih, 49 hari. Umut iki manjene Di latar berarti di halaman rumah. di halaman rumah. Nyapu tok ning halaman rumah niku di suatu tempat sing ora eneng aling-alinge karo angkasa. Entak-entakan. Nggih ning entak-entakan bahasane. Tapi doa ini tidak sebahaya karo kan enten amalan sing siji ora oleh diwaca ning sanding omah, sanding dalan gedhe ndak oleh. Dadi kudu yo mluwayu nang patenganing sawah apa teng pundi. Itu satu bentuk doa sing pinuwun. Lah jane pomokur niku tok ngene wis ora karan mandine. Ning intinan pinuwun, lan pinuwune apa tujuan? Tapi lek nglampahi wau kedae salat hajat riyen setelah salat hajat nggih niku wau terus ngamali donga niku wau. Tapi amalan sing paling penting niku riyen ngendikane sing penting siji maca syahadat, kapindho maca istighfar, ketelu maca sholawat, terus kepapat maca hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal mawla ni'mal nasir niku terus maca tasbih. Iso subhanallah azim subhanallah iso subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah akbar la haula wala quwwata illa billah. Terus ditutup tahlil jangkep la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niku raketang ping 3, syahadat ping 3, istighfar ping 3, sholawat ping 3, hasbunallah ping 3, tasbih ping 3, la ilaha illallah Rasulullah ping 3. Nembe lagi maos rapalan niku. Lawase niku 49 dina. Tapi lek kula anjur niku lek maos ditutne karo jumlahe mawon. Kan lawase 49 dina waos ping 49 ten mawon penake. Jane mboten enten ketentuan ping pinten. Lah sing bagus sak bare sak lawase rapalan niku zikire elinge ning pangeran niku ora pedhot. Ya kemudian niku terus ade karek intine apa kan kula mau curhat ngoten. Nek wong terakhir rapalane apa dicak niku. Ning kudune jeneng donga pinuwuran niku tinggi buka. Sing pada intinya niku jaluk dibuka hijab antarane makhluk iki karo pangeran. Kan niku lakune jane namung diwiritne teneng mergi guru kula niku riyen niku anjurane lakone kurang melek. Pokoke lakone melek. Nggih melek ping dalem niku melek. Pokoke kur selamane tirakat. Lek pamane mboten tirakat ya kedheke ya kudu turu sak wajar itu. Aja ngasih kurang turu wonten. Mungkin iku kanggo sing ora kelar poso. Lek umpama lakune poso Senin Kamis wonten pripun? Ya mboten napa-napa. Boleh saja. Luwih apik. Luwih apik lah. Mantra iki ngino malih umpama sampean ku arep nglakoni apa saurunge kowe maca amalan-amalan iku amalan iki wacane dhisik. Tinggi buka. Ambil apa sing arep disuwun ning pangeran iso ketekan. Ya jane ora kok arep nglakoni apa ndati untuk suatu pekerjaan aku pengen buka usaha iki. Jadi cakno amalan iki. Donga pinunan iki dicakno. Sebelum bepergian mungkin jaluk selamat mau terus arep buka usaha iki wi mah ya diwatak saben bengine ditirakati ambil usahane iki ya sukses kasil kuat pemain yang masalah nggih ngoten. Dadi enten crita ngeten enten wong gadah suatu masalah dilalah masalah yang ceritanya itu adalah suatu bentuk hubungan yang tidak wajar. Jadi seorang istri niku kakung atau suami niku berselingkuh.
Lah tatkala ini pernah niku nyuntulung teng kula niku kula sukani amal niku. Amal lawase 49 dina. Kula ya mergane ya mesakne kula percaya mesti lek wong wedok lek susah mesti ya ndak iso turu aku. Pokoke tengah wengi iki watek ning sak tengah lapak. Cuman niku dia semanten kula ngehi puasa niku kula ken maca ping 99. Ping 99. Lek iso waca nang tengah latar ramun ora iso is kono sakarepmu piye. Niku diwasa itu. Niku akhirnya sing kaku iki ngemoy tiang setrino. Dadi cirose ngetne cah anu si wong wedok niku wau malih elek iki kan. Tapi jane kena apa wis. Kena godho lah intine sing kaku niku malih elek. Akhirnya ngemoy. Niku suatu hal sing betul real pernah terjadi. Dadi ora kok ngamane wong sing sungguh malah pinunan niku. Niku lek anu masalah doa sing versi ini basa Jawa. Jane ya padha karo mantra-mantra ning kadang mantra yang semacam ini niku dianggap ora penting. Dadi wonge luwih pentingne iki talat, iki kekuatan, iki kekebalan, iki kawibawan. Jadi sing dongane pinunan niki malah kadang ora dicakne. Padahal kuncinya di situ. Jadi nantos ceritane guru kula niku nun sewu ngene. Lek tanggal 6 ngoten niku. Seperti tanggal 6 berarti bulan sik. Tanggal 1 tanggal 2 tanggal 3. Niku astane nglodoki. Mergane lek dia mengakui zaman-zaman itu disukani jenenge Haji Kanoman. Jadi ibaratnya cara ulono nglusu. Tangane glodok ya tenan. Lah di usiane sepuh niku, usiane tuwa. Niku lek pas wayah purnomo padang bulan niku mripate ngetne apa-apa iki sing ora nggih kacamata ya jelas. Nang lek tanggale tuwa. Ya ora lek nggih awak rasane ya kamena rada piye ngoten lek tanggal 6 ya giras nek. Yo begini duwe Kanoman. Tapi emang cara ilmune iki cara bahasane ya awet muda wae jenenge Haji Kanoman iki karepen enom. Awet enom. Lah mikir kula jenenge Haji Kanoman iki kados Resi Mayangkara si Anoman nika nek Kanoman iki enom karepen ning ilmune niku carane mawa tanggal. Dados di saat nglampahi niku sing dicakne niku nggih napa niku masalah pinunan niku dhisik-dhisik sing diwaos terus kemudian lagi ngenekne montroe lek bahasane guru kula jawab ngenekne jawab kali bulan lah lek engine niku ngoten ngenekne jawab karo srengenge siang nggih ngoten ning sing maton iki gamel niku bulan di kalih manten bulan tanggal 6 terus di water terus di kalih bulan terus di damu itu raune nang wajah sak awak kujure jadi bar maca donga niku wau maca mantrane Kanoman ning trae niku memang cara spesialis keahliane trae memang ning pengasih di damel napa niku setelah cara kiai ngasmai wedak iki ditimbuli ben cara mbak-mbak sing warung-warung ngoten niku sing katahe ngoten niku terus sing apa niku istilahnya penari napa niku jadi show training nggih bangsane alat-alat nggih benges-benges nggih paes niku lah niku sistemnya proses sing didamel paling utama nggih pinuwun niku terus lagek ngecakne montrone sing dimaksud. Jadi memang
fitrah sing paling awal paling utama ngendikane niku donga pinuwun kuwi ya mungkin lah kaya santri donga pinuwun kuwi reno-reno ada lagi mungkin doa nur buah nate mireng nur buah nggih nur buah pernah mireng tapi ya ora mudeng. Lah doa nur buah iki kan nur nubuwah nure para nabi. Jadi doa nur buah niku nggih ngemu reni-reni khasiat ya. Tapi mesti dibahas dengan donga basa Jawa. Donga basa Jawa. Terus enten hal lain masalah doa itu lagi niku dek napa kan ceritane babakan sesungkeman. Jadi iso niku sungkem riyen asal ngelakon niku dene sungkem sih. Tapi untuk apa mang intine iki bedah lawangi langit karo lawangi bumi to bahasa nggih bedah hijab. Terus mengapa anjuran doa niku diwatek nang tengahe wengi lawase semono dina lek wis 49 dina bare yo bareng dina kudu sering rapal. Ya lek kate sae dhewe iki mau diwaca bar salat ngoten iki mboten napa-napa. Napa menawa latar wis terserah. Cara ben piro terserah, penting badhe salat mesti diwaca ngono nggih. Dadi masalah tirakat niku lek ngendikane kula piye mampu. Lek mampu poso ya poso. Lek mampu poso karo melek ya melek ya karo poso lek pengen tang teko matine. Ora pengen tang ketekan mandine karena keadaan ya. Karena keadaan nek omar poso ki nyambut gawe buat lek melek bengi kaya suwen men niku anjurane wis ngeten malih ngeten. Sing penting lek kowe urung ngrapal jaba iki aja turu. Padahal aturane maca niku antarane jam 12. Dari jam 12 punjul ini jadi arah ini bisa esok bergantian itu tentang donga. Jawane yang mengandung pengasihan. Nggih, yes, pengasihan ya kawibawan. Pengasihan ya kawibawan nggih ada. Dadi unsure ngoten niku secara otomatis. Jadi kanten wong ki mang duwe tujuan apa. Nek jelas lek secara paham kula lek tentang masalah pinunan niku kudune satu hajat. Terus pakaiane niku di damene raja Husain wis diwasani donga nur buat niku wae. Utawa di rajane sik wis disukane terus digan mendem. Lek mendem nang dipendem nang kuburan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama channel Kipin Wongker. Hari ini masih bersama Kang Mudrik, Santri Embong ya. Jangan lupa dikunjungi channelnya juga Santri Embong. Oke, melanjutkan ngobrol bincang-bincang bersama Kang Mudrik, dimana di video sebelumnya adalah doa pinuwunan bahasa Jawa ya. Untuk selanjutnya kita mau tanya tentang doa nur buat, itu bagaimana dan bagaimana caranya, fungsinya juga manfaatnya. Oke Kang Mudrik, mohon dijelaskan bagaimana tentang doa nur buat. Doa nur buat niku Pak nate cerita niku ngeten.
Kanjeng Nabi nate susah ceritane. Mergo Sayyidina Hasan Husain niku sakit. Akhirnya dirawi Kanjeng Malaikat Jibril. Terus didhawuhnya apa we? Susah Muhammad. Hasan Husain putu kuwi lara. Anu Jibril. Akhirnya wacana donga nubuat. Wacana donga nubuat niku Hasan Husain patuha sak nalika niku langsung waras. Kan cerita. Tapi donga nubuat niku nggih napa niku masyhur ning kalangane para alim ulama, para santri-santri mestine nggih mengenal tentang doa nubuat. Jadi nggih enten banyak napa niku khasiat oleh berikut diceritani kados nggih kekuatan niku lek kekuatan ki lek maos diwaos ambal kaping 100 niku ning dina Selasa. Jadi diwiridkan. Nggih, diwiridkan sebanyak niku 100 kali. 100 kali. Terus donor buat niku kenging lek cara dukun. Cara dukun niku kenging damel sangkrip utawa nggih pager-pager. Jadi omah iki ben ora kena sihir. Ora kena apa niku gangguan sangka jin setan priprayangan. Bahkan cara anu kena nggih rapalan lah kita memasuki atau melewati sebuah tempat yang diarani angker atau wingit lek paham ya awake dhewe. Bahkan untuk tinggi apa nika sing mendamaikan wong sing lagi bermusuhan. Jadi niku macam-macam khasiatnya. Bahkan enten ceritane niku bener-bener kenging diwasne ning banyu segara. Ini dalam keadaan terpaksa umpama nang tengah laut ki wis ora ning banyu sing tawa, sing tawar, tidak ada air tawar niku. Banyu segara memang diwacani dengan lebat iso malih tawar. Nek jalur itu lebat ke wong sing bikin dukun biane ceritane niku kena nekane raja jin. Terus diwiridkan sebanyak 100 kali di malam tertentu ngoten. Mesti niku ya kalih nglampahi lakon. Niku wase ping 100 kali maos surat Al-Jin. Jadi cara amalane damane niku. Niku mungkin dirase bakal ditekani jin raja jin. Lah tentang nubuat sepintas kula pahami ngoten niku. Terus riyen kan nate niku Mbah Yai Sati. Abdul Ghafur. Niku lek upama enten wit wingit nggih. Memang kae Mbah Yai Sati ini memang pengamal itu nubuat. Terus upama disuni tulung kan nebangne wit sing keramat angker ngoten niku. Niku Mbah Yai Sati dirose ngendikane sing di watek niku ora apalane itu nubuat. Terus dengan cara tertentu ngoten kok di garit tentang Mbah Sati niku tinta sing benjing. Mulai pucuke wit-witan niku layu. Nanti kok wis tebangan aman. Nggih, dadi namung digarit ngoten. Ngendikane lek garit namung damel kuku. Jadi bonggol wit niku digarit. Rek ngoten. Niku pupuse saged layu. Mungkin lek upama kelas kaya ED ya mungkin butuh beberapa kali ya. Atau mungkin tidak akan ada keberhasilan. Biasa itu digerek ngoten. Lek wite purun layu kan nebak. Lek mboten purun layu nggih. Mboten wonten nebak. Jadi enteng ngoten niku. Iki tentang donga nubuat. Berarti selain untuk minta kesembuhan, berarti ada fungsi lain-lain. Nggih, ada fungsi-fungsi lain. Fungsine nggih niku. Ning pada intinya donga nubuat lek kula telaah niku
apa niku permintaan tawil umri dawa nomorku wasai aja sadi apa sehatno awakku waktu hajati lan kabelno pinuwunku tunggu niku lah terus gimbuan enten ayat teng jroning donga nubuat niku wakul jahal hak wazahul batil inal batila kana zahuqa ngerti padosi dhewe browsing untuk saya sendiri untuk doa nubuat mungkin ya pernah dengar namanya, cuman mungkin belum pernah menghafalkan, bahkan belum tahu bacaannya seperti apa, belum tahu apalagi artinya. Ya mungkin nanti teman-teman bisa browsing di internet doa nubuat dan artinya. Pada intinya dari cerita tadi di awal ya, untuk mungkin minta kesembuhan. Jadi termasuk donga pinuwunan. Nggih, termasuk donga pinuwunan sami kan sing dibahas sebelumnya tentang donga pinuwunan versi basa Jawa. Bahasa Jawa. Niku hampir sama. Bahkan umpama wong ke iso mahabbah karo Kanjeng Nabi Muhammad, dadi dilambari kali ngatakan sholawat terus mirip donga nubuat gambale ping 100 saben dinane wis sebenarnya saben arep mapan tur pokoke urung maca donga nubuat memang genep ping 100 urung nggih jelas niku dilambari kali mirip sholawat niku insyaallah iso mimpi ketemu kali Kanjeng Nabi insyaallah. Terus hasil dari nubuat lagi niku wong ke iso diasi penggede-penggede. Jadi lek cara gampangane pembesar pejabat niku iso asih karo sapa wong sing ngamale donga nubuat niku. Makane lho napa lho mesti wong sing betah ngamale donga nubuat mesti jelas wong duwe keluwian. Makane kaya cara gampangane terus pejabat niku akhirnya mencari orang-orang sing pinilih niku mesti kan ya arep iki apa tujuane magang dadi pejabat, mungkin dadi caleg apa niku dadi tinggi donga nubuat umpama tinggi jago lurah ya kena. Nggih jago caleg ya kena, makane umpama arep jago arep istilahnya aku pengen dipek mantu kae ya kanggone sing cah nom-noman sing rabi-rabi. Yo kenging bahkan punya khasiat khasiat cara Jawane ya mengandung pengasihan. Nggih, yes, pengasihan yo kawibawan. Pengasihan yo kawibawan nggih ada. Jadi unsure ngoten niku secara otomatis jadi kanton wong iki mang duwe tujuan apa. Nek jelas lek secara paham kula lek tentang masalah pinuwunan niku kudune satu hajat. Oh, donor buat memang arep tinggi ngerah cah wedok kae ben ditampa lamaranku. Jadi sakurunge nglamar iku jenis gang diamal. Dengan harapan lamun to yang ora kena aku golek. Oleh sangka liyane. Sing mestine jalukane kan luwih apik ya sing setel karo awake dhewe. Ben cocok karo potongane. Niku tentang donga nubuat. Lek khasiat niku mungkin lek kaya wong-wong gone dhewe niku umume donga nubuat niku kangge nenuwun sesuatu sing mungkin hajate niku gedhe banget. Sakjane intine kok ngoten. Ya sami karo napa niku doa sing Jawa wau lek nglampahi ya ditirakati ngantos wonten. Umpama donga nubuat niku lek ceritane dipasani pitung dinten. Diwaos ambal ping 700. Niku kalih
napa niku. Tiwasne nang sandangane wong sing minggat. Jadi dengan buat niku mau ditulis istilah didamel raja. Raja. Tiwas ping 1.700. Bare wis di ya maksudnya nang sandangane wong sing minggat niku nggih. Terus diredahne nang wadah sing wadah niku ditutup. Umpamane lek penake saiki black tirak roti umpamane. To lek cara wong riyen, wong jaman kuno riyen niku Gentok. heeh, dikane gentong terus ditutup. Lek ra ngoten sok niku apa? Leser utawa tampah. Tumpang tampah ditutupi kekep. Terus disukani wangen. Ya wangen niku saged niku Pak. Minyak kenging, menyan ya kenging, dupa nggih kenging. Terus kali diwiriting insyaallah wong sing minggat niku saged Mulai. Niku anu ngangge cara donga nur buat neng enten malih ngangge surat Yasin iki. Ing Yasin niku diwaos ping 49. Yasin nggih diwaos ping 49. Ini mulai wong. Ning niku mengke carane lek sing apa niku Yasin niku namung ditulis jenenge wong tok. Terus jenenge wong tuane kalih kaine sandangane sing kira-kira tinggu urung tau diumbah. Pokoke sik bar tinggu urung tau diumbah lek sandangan sing wis diumbah kok nggih anu angel gitu nggih. Terus ya umpamane nambani wong sing ahli royal, wong sing senengane dolan ning pangane ndek anak senengane dolan utawa eneng wong wis ndek bojo sing lanang niku wis kurang ngluyur ae seneng main umpamane seneng medok seneng ngombe niku dengan cara membacakan doa nur buat niku niku nggih saged tapi enten raja khusus Pak. Terus pakaiane niku di gamene raja khusus wis diwasne doa nur buat niku utawa di rajane sik wis disukane wis digan mendem. Lek mendem yang dipendem nang kuburan sing kuburan niku ora eneng wong ngeten carane ngubur niku siji ora oleh wong ngerti. Terus kaping pindho nang kuburan sing ora eneng jenenge. Dadi sing mendem iku ora kenal karo wong kuwi. Ora ngerti lah jeneng sapa niku dipendem. Lah jerone mendem sak menten iki. Tangan gegem jerone sak. Cekalan nggih. Lah niku kenging tinggi misahne wong sing hubungane wong selingkuh utawa pasangan sing ora wajar kan ya eneng to wong sing lesbi, eneng sing gay ngoten niku kenging damel istilah tinggi nggih nyadar nih tata carane ngoten niku. Lek sing kaya puter gelem kur tinggi gawe mulih. Lah umpama tinggi melet wong kae ben gelem karo aku piye ya kena ya ora kok kur tinggi wong minggat ngoten lho. Nek tata-tata wong lamar niku ngoten dipirangkati poso saurung lamar terus bare mulai sakine mantep dek wis budal lamar insyaallah tantu. Insyaallah nih lek umpami tinggi napa malih sangkrip kan niki sangkrip niku biasanya wonten media-media tertentu lah ini, wonten media-media khusus ini. Neng kudune niku wong niku jadi pengamal itu. Nggih kados kula critane Mbah Kiai Said Abdul Ghafur niku nggih ngoten.
Disuni tulung ngene arep nebang nggone ketoke wingit. Itu bahaya sakit. Sing diwaos ngedungan berbuat niku duka pinye mas ping pinten kula mboten nangkelne dhewe. Jadi garit ngoten damel kuku rek ngoten kok pupuse wit niku ayu kan nebang. Insyaallah aman wong sing nebang ora bakal kena sengkala wa Sukerta sing saka nggon papan wingit niku bahkan wong sing kiwa tengen napa nggih insyaallah nggih aman. Aman. Lek digarit sik panggahe seleh. Kira-kira ya sik dadekne perkara ora gelem diketok. Sik rung gelem diketok kira-kira ngoten. Nggih, niku sami jane karo Mbahku donga sing basa Jawa sing Pinunan. nggih pinunan niku wau. Ning enten malih donga basa Jawa sing versi pinunan niku lek kula tulis teng kitab Jalalah niku kula tulis. Niku umpami kersa ngamalne ngoten enten bukune enten kula cetak ya. Jan bodho niki basa Jawa. Basa Jawa. Nggih. Ning khususe wong sing ngamalne niku enten lakon khusus, jadi lakon khususnya pripun? Kula kan wirid Fatihah biasanya. Sing Fatihah niku ditujukan dhateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Muhammad dikatakan kepindho kangge wong tuane, khusus wong tuane. Ketelune gurune, terus sing kepapat nggih awake dhewe. Nang Kanjeng Nabi ping 100 neng wong tuane ping 100 neng gurune ping 100 neng awake dhewe ping 33. Dadi cara ngamal ini 333 lawase sangang dinten. Kalih wirite Jalalah ambal kaping 555. 5.555 lawase sangang dinten. Pokoke sedina kuwi piye caramu oleh wirid Fatihah ping 333 ditujokne ning Kanjeng Nabi, ning wong tuwa, ning guru kanggo awake dhewe. Terus wirite Jalalah ambal ping 5.555. Lah terus dongane niku terserah lek Mas. Ping pinten monggo kersa. Terus napa? Wirid Jalalah niku Jalalah niku kan ismu Jalalah niku kan asmane Allah, tapi makna dari Jalalah sendiri niku sakjane agung tur mulya artine. Lek cara saka petikane ning ayat Quran niku gadah werni khasiat nggih obat. Nggih pengobatan, nggih pengobatan. Itu obat niku emang nggih pengobatan. Enten malih cara wong sing arani ahli ilmu hikmah, teranu ahli ilmu gaib sing kalangane santri niku ayat niku waqul ja'al haqq wa zaqal batil innal batila kana zahuqa wa nazil minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatan lil mu'minin wa la yazidu dzalimina illa khasara. Niku kenging asma kurung. Asma kurung nggih. Niku umpami kersa ngamalne ngoten enten bukune enten
kula cetak ya. Jan bodho niki basa Jawa. Basa Jawa. Nggih. Ning khususe wong sing ngamalne niku enten lakon khusus, jadi lakon khususnya pripun? Kula kan wirid Fatihah biasanya. Sing Fatihah niku ditujukan dhateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Muhammad pertama kepindho kangge wong tuane, khusus wong tuane. Ketelune gurune, terus sing kepapat nggih awake dhewe. Nang Kanjeng Nabi ping 100, neng wong tuane ping 100, neng gurune ping 100, neng awake dhewe ping 33. Dadi cara ngamal ini 333. Lawase sangang dinten. Kali wirite jalalah ambal kaping 555. 5.555 lawase sangang dinten. Pokoke sedina kuwi piye caramu oleh wirid Fatihah ping 333 ditujokne ning Kanjeng Nabi, ning wong tuwa, ning guru kanggo awake dhewe. Terus wirite jalalah ambal ping 5.555. Lah terus dongane niku terserah lek Mas. Ping pinten monggo kersa. Napa wirid jalalah niku? Nek wirid jalalah niku intine zikir, Pak. Zikir. Nggih, zikir. La ilaha illallah. Tahlil niku kangge kula ya jalalah. Oh, enten wong sing kene huwallah Allah. Niku nggih jalalah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah nggih jalalah. La ilaha illallah. Ana sing wong nggih napa niku ya Allah, ya Allah, ya Allah nggih jalalah sami mawon. Umpama ulitna Asmaul Husna Ya Wahab, ya Wahab, ya Wahab, ya Wahab, ya Wahab. Itu kan nggih tergolong jalalah. Masuk. Tapi lek intine jalalah niku kan ismu jalalah niku kan asmane Allah. Tapi makna dari jalalah sendiri niku sakjane agung tur mulya artine. Lek itu jalalah ngoten niku. Amang gue menyan apa ini nggak pernah lagi menyan. Menyan apa? Ya menyan harum. Ya nyata ini ya kadang di persiapan lah. Sok-sok kan ada ya butuh. Ya bukan intinya gitu terus AED kayak menyanyi terus ngundang setan menyanyi artinya wangi harum pasti harum artinya harum mana Bali ya neng terunyan kan saudara atau basa taru ya kayu nyane menyan artinya harum jadi kayu atau pohon yang harum terutama kayak wong sing ngamal nih rapalan Jawa memang kan biasanya ya ora sepi karo jenenge. Napa ya kudu nggih mboten. Iki zaman saiki yo menyan bikin sing ora roh ya kok. Nah, untuk saya sendiri saja kadang yo gak ngerti. Kok gawe menyan, kok gawe dupo, kok gawe minyak wangi. Ya kan kaya setiap orang berarti bertemu diri nggih ngobong-ngobong keluk-keluk ya kan fungsinya jadi ya enak jadi nggih bahkan enten niku wong pini sepuh niku dia tidak sepi dari jenenge menyan
Dadi wong sepuh wis ben ngomong bahasane yang dukun. Sama kan dijual di salahnya wis di Surabaya di Sumet sing ditubul ning kene. Nek ngono sampean loro ne nyoba. Bahkan beliau itu kan malah ora percaya karo demit, kan lucu. Kok ora percaya demit nang jare demit yo ora ene. Padahal dia setiap pemain dia kan wong iki ahli upas-upasan. Ahli upas-upasan kan. Ngelek wong ke pemain di suwani tamu wonten niku kayak cerita mbah. Nganu mbah niki ponakane sing teng Banyuwangi ruwewel mbah. Kan nulis jenenge sapa tulisan. Kan wong iki lek maca iso lek kon nulis ora iso. Tulis ngoten niku iso ora kok dadake nang kamaran nopo piye mboten. Jadi malah ngrayai napa niku. Ngene Pak. Ndur lawang. Ternyata dhek mundhut menyang. Terus beber apa klobet. Lek cara awake dhewe linting ngene nggih papir. Papir kan klobet. Sukane mbako terus menyani dicuwili itu kan mriku dilinting. Terus saya ndan ono sik. Syukur karena dengan bedaya bisa umat. Terus kalih nebah lemah. Biasanya nebah kasih orang gitu nonton niku. Maksudnya apa? Lah cara diceritane jeneng Warok Ponorogo lek mate kasih jare tebah bumi. Bahasane kan gejoh bumi. Gejoh bumi. Tebah bumi itu gejoh bumi. Lek cara ning sebuah tariannya ning jeneng bumi langit dadi karepe ibu bumi Bapak Angkasa. Ibu bumi Bapak Rina dina 7 pasaran 5. Kakang Barepati Ragil Yuwa Allah pangeran. Aku njaluk ngapura. Aku njaluk guna kuasane. Dan terus amalan niku napa? Aku njaluk apa? Ini jane cara unen niku nggih termasuk ini. Nah lek kula kalih nate komunikasi niku kula tanggupi niku sing istilahnya dia gunakan itu saudara gaib. Cara bahasane dulur gaib. Iki blat 45 pancer niku. Jadi tubuh-tubuh Bapak Angkasa niku jelasne goreng lek negeri namun bahane lemah. Dan cara ngoten terus kalih menyan lah kok dadak niki menyan ki nyapa lho Mak. Kalau tanggapi jawabane ngono ora suguh ning demit ya ora wong perkara menyan ki kareman wae. Dadi marembu ya kok lek ngangge menyan lek marai. Dadi lek marambian ngono ki saiki dadi kareman ora ana hubungane karo demit. Aku ora percaya karo demit. Walah. Akhirnya kalau langsung nih kayak dongo pingun nih boleh istilahnya manjing tenan istilahnya ketemu mantine tenan cetok karo keramatnya tenan misalnya disakit nonton itu bilang nonton itu daya mungkin terus dipetani sebilang menyan atau mungkin dia anu gawanan ini boleh sekiranya bocah niku kena diombeni lek sarane wong adoh iki pun mboten pun kita napa-napa soal lek ra ngoten nape niku eneng wong nyetuki dheke pas wae teng sapi ki ora nggo menyan ya kursi jumputne lemah mawon kur ngangge lemah wis iki engko selain kono kok ngoten mbok kon ngapakne apa piye niku kira-kira pirang dino niku mara niku wis tamu niku ya gawane sarung, gawane klambi. Niku mboten purun diopah niku mboten. Surah saritek.
Nek wong disukani berane wonten iku purun. Ndak iso laut ke ngono lek daya mulih diomong sesuk arek aja nggawa apa-apa. Ora sangkono. Nek ngoten kula tanggeti ngono ku ya mesti kasil ngono. Aku iku njaluk ning pangeran kok. Aku njaluk ning pangeran gek dalan kuwe sangka anane aku ning pangeran diwahi. Apa jenenge si dulur gaibku. Dadi ya cara aku ke ngongkon sing tak ngongkon ya dulurku. Mergo lahir aku ya bareng karo kuwi. Itu dari versine yang niku wae. Lha terus kan ini balik karo ngomongne Dawa Jawa niku wae. Lah lek sing versine donor buat niku nggih karo kula ya sama saja, cuman nebak itu sistemnya wirid. Baca berulang kali. Nggih, berulang kali. Terutama sholawate. Jadi lek umpama nggih ngawali wonten liridillah wa bisafati Rasulillah. Wa bijahil anbiya'i wal mursalin. Jadi kanthi ridhone Allah lan syafaate Rasulullah lan kamulyane para nabi lan para rasul. Agak itu terusnya Allahumma bisultanil azim wa bil manil qadimi wa bil wajhil karim wa bil kalimatit tamati wa da'awatil mustajabati afil hasan wal husain min anfusil haqqin anil qudrati wa nadirin wa anil insi wal jinni wasyayatin wa iyyaka billadzina kafaru la yusriquna bi absarihim lamma sami dzikra wa yaquluna innahu majnun wa ma huwa illa dzikrul lil alamin wa mustajabil manil hakim waritha Sulaiman bin Daud alaihi salam al-wadud bil arsyil majid tawil umri wa sahih jasadi wa qadi hajati wa akhir amwali wa auladi wa habib linasi ajmain wa tabatil adawata kullu min bani adam alaihi salam man kana hayya wa hiqqal qawlu alal kafirin wa qul ja'al haqq wa zaqal batil innal batila kana zahuqa wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatan lil mu'minin wa la yazidu dhalimina illa khasara. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ini waosane donor buat. Ini versi kula. Jadi ulama santri itu mungkin gak ada versi lain. Yang penting diawali afdhalus sholawati ngoten nggih enten. Nek kula langsung liridillah wa bisafati Rasulillah wa bijahil anbiya'i wal mursalin. Niku terus langsung terusnya Allahumma bisyukur alim. Umumnya itu langsung bismillahirrahmanirrahim Allahumma bisyukur alim. Umumnya niku. Tapi ada versi sendiri-sendiri. Lah sing ayat wa qul ja'al haqq wa zaqal batil innal batila kana zahuqa wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatan lil mu'minin wa la yazidu dhalimina illa khasara. Niku lek cara saka petikane ning ayat Quran niku gadah werni khasiat nggih obat nggih pengobatan nggih pengobatan. Itu obat niku emang nggih pengobatan. Lek kula dhewe sebagai wong sing gayane nerapi doan rubal niku sebagai pelafalan mantra nggih napa niku agem donga lek kula donga untuk suatu bentuk kesembuhan. Cara nuku enten malih cara wong sing arani ahli ilmu hikmah teranu ahli ilmu gaib sing kalangane santri niku ayat niku wa qul ja'al haqq wa zaqal batil innal batila kana zahuqa wa nunzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatan lil mu'minin wa la yazidu dhalimina illa khasara. Niku kenging asma kurung. Asma kurung. Nggih. Maksudnya asma kurung niku nganu Pak Ndak cara bahasanya wong ki malih dikurung. Atau untuk
Adalah itu untuk keselamatan, perlindungan. nggih, perlindungan. Ibaratnya dikurungi sak jabane, dikurungi sak jerone. Umpama ning gayan sihir sing nyerang jeroane menungso, itu jadi kurungi, akhirnya sihir pun tidak akan mau menembus. Umpama akan terjadi suatu bentuk benturan, umpama donor buat memang tinggi nimbuli bocah cilik umpamane. Bocah iki mecu wicil tolae. Tak timbuli nek donor buat. Sak penak mulai wong jangan sebel bun-bun. Oh. Untuk kena iki nambani wong kesurupan berani ngoten iki. To diombekne apa piye ngoten nggih. Keng mawon. Makanya nek kula telaah niku dari ayat waqul ja'al haq wa zaqal batil. Jadi teko sing hak. Jadi sumikir sing batil. Jadi tekane sing hak, sirnane sing batil. Jadi teko sing becik, sirna sing Allah. Dari maknane apa? Nggih, maknane sing penake ngomong maknane ngono kuwi lah niku. Niki tentang doa nubuat niku wae. Sing versine wong Jawa ku ya ngeten, malian nek cara diunekne ngono. Saking almarhum Pak Kusnan niku. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adam Muhammad Gusti Sima tulungan aku sak sejaku. Bis awamil tawalah murbanin tawa. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil azim. Terus mas sirulah datulah sifatilah wujudlah panlah sukmo langgeng tan kenane wah. Sirulah datulah sifatilah wujudlah apalah sukmo langgeng tan kenane wah. Terus diimbui malih umpama tinggi tulak nih bahasanya kayak lamun tono sengkala kang tumeka tak tulak-tulake ngalah. Iki model ini ku lek ndonga kula ngoten niku. Lamun tono sengkala tumeka tak tulak-tulake ngalah. Saking kersane ngalah, makaula wala quwata illa billah. Lek cara ngapal doane ngoten niku. Sirolah datolah sifatlah wujudlah pangulah sukmo langgeng tan kenane wah. Lek mau dige misah wong ya si jabang bayine kae tak gua-guake ngalah. Jadi diguak maksudnya ngoten. Kaya namung simpel-simpel, pokoknya lek wis ngamale sing jenenge pinunan niku liyane kok karek terus nih. Nggih, karek terus nih, karek melu ngoten to. Bahkan umpama matek cara jenenge pengasih niku intine karo ngoten niku. Mau mancing nih, ini ngomongnya haji pengasih ya, sistemnya Mak Gus niku bar mas dongo pinano kan Muhammad Gusti Semalah tulungan aku saja aku bismillah merubani kau bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil azim. Niat ingsun amatek aji-ajiku sang semar kuning sang semar putih pengasihane semar manjingmo ning jiwa ragaku manjingmo saking kersane lah la haula wala quwata illa billah. Damokne tengah stop. Ngerti raup. Pun. Pak iku kanten damokne atau kiraup. Niku kurtikon ngruwapal saben arep turu karo tangi turu. Terus arep napa nika
adus karo baratus. karo baratus. Lek apa lah mau ngoten. Jadi sumpah ngoten terus karo tengah wong ngoten. Utawa dirapal saben badan yang salah. Yang sing penting niku arep turu tangi turu ngoten niku. Jadi yang tensun amat ngaji ku sang Semar kuning Semar putih. Asihane Semar manjing ning jiwa ragaku. Manjing saya kesana lah orang kuat ilah billah. Dah mulai pangan kira kuning ku fungsine pengasihane umum. Nggih umum. Terus ruwun-ireng terus aku bar mas buka niku enten pinten rapalan ngoten tasian. Sik kathah ya. Enten sekitar kalih dosa lanjaran ngoten tasih enten rapalan. Nggih, rapalan nggih nggih ngisi napa niku wedak